Kono kuwi enek Pak. Gede. Jan gudi tenan De. Oh ngapus aku nek. Ora nang kono kuwi Pak gudi lele karo baung. Delon ayo enggak percaya ayo. Ngapus aku nek. Niki lho De. Niki mau ke gudi. Ini Mbak. Ini domongin ninggal lagi gitu. Bisa sama yang belum mati. Ini Pak kan kenal yo. Yang belum mati ini. Niki bisa. Jaga. Iki lo kene iki gudi mau. Kene lo De, nak mau De, kira-kira kene lo. Iya. Mau De, mau nek anak De. Nek belakang kene iki lo. Ini belakang biasa iki lho ya Allah. Masya Allah. Ini. Mau nek kono iki mau enek loro. Enggak bau karo enggak paten. Nek kene lo De delon anak kumpul-kumpul iki lo De. De. Tak omong rene yo. Iki lho. Iki lho nek telu iki lho ya Allah. Buntute ketok. Bentar lho De. Enak ra De? Wangi. Nek kene lho De, nek De. Terus lho kumpul-kumpul De. Lagi anak-anak De. Nek bapaknya iki De. Kene lho De. De, iki lho delok anak papat, anak-anake telu, babane siji. Jan, mesti tenan iki. Yakin aku jeneng 100%. Nah, no, terus ini kono. Wih. Kono kuwi. Nek kene lho De, iki lho De. Iki, aku lagi tebanya De. Iki lho De. Malah ono Pak De iki jan. Ora iwake ngawe kok iki delok iki lho bangun usin iki lho. Iki lho jan ketel aku. Ora iki lho ning kene aja. Iki lho De. Sampai. Mungkin ada temu-temu dia cak ini. Ora De. Endi? Kene lho De. Delok iki jane iki. Pak De. Iki lho Pak De, tenan Pak De. Ya Allah, Pak De cokot nyamuk lho kono kuwi lho kono kuwi. Ya. Ngono ae. Kono kuwi ning ngisor watu enek. Wis tak golek ono ning kono kuwi lho De pokoke De, wis tak golek ono. Kok enek. Ayo De, Mbak. Ya kuat aku Mbak. Tak lemes aku. Ayo Mbak. Tuh. Ini kowe. Ana endi mau wonge? Mbak. Ini cai om. Oh, bajingan, bicara pedus. Berarti calon berarti aku kerjaan nih mau. Ayo. Kita harus lari cepat kita lari. Biar orang ketahuan Pak De. Ayo.